mulai saka penapan gunung aku sobo aranku bakal nyebut tanpa sirah apa yang hatimu kowe banyak makan lakuku dan abot-abot aku ditangisi dengan anak wadon mereka sempurna meladani marang sirahmu ayo dilo iki manut tak boyong anak wadon mangkunan minangka jatuh kramamu kepiye nalo kareng ampun purun sakniku sakra bagus kok nggih bojo anak buta ora kuwi malah mikir kecurut ya ah iya ampun purun wah anak ayu napa anake buta bapake merengangah kono anake ya merengangah tolonge sampeyan awal bobok leno disesep malah diloko sampeyan ampun purun kurang berjaga-jaga dengan magang ciloko sampai aku malah sekelino disesep ya terus mulanya awak murah tau lego malah ya panten pawangan ini tak iya manut ya deh aku kemantuk bayang mengkapan gua saya manut yang tak bunyinya bambu semua bela lakan boleh omongan hari satu begini apamu kecadak aku dosa kau balik yang bapak duluku orang semikir aku dosa tiban tangan jekilan wandamu bapu nolok arek petruk bagong yo karemu ki do kepiye pasrahmu bebrok jebul ora gojat merten sing dimong nyemplung jurang ora kok tulungi ya ora nyucuk kok kuwi Pak mergo iki mau ketemu karo Pandita Yaksa sing isine ndara Pratasma kuwi arep dipek mantu kon mek bojone anak buta mau sing jenenge sapa kok mbutan posida iki mongko iso ana sambungan peti marang para bendara ngamarta layan nganti ilang musra arak sing tuwa kaya iki dadi parang cucuan saya rasa dadi parang cucuan Pak
Pokoke saiki nek wajib dadi ngomong tanggung jawab. Piye karepmu? Pokoke ditututi ana ndi? Lumane bendara mau. Kalau kalian itu bakal jalan ke sungai, ditututi bendaramu. Yuk, tututi. Gambaran sang kusuma ya kalawon matu bronto gambaran andika Tempat disamar kados menika menyanipun Romo Pegawan Gembung tanpa sirani sampun kundur. Iya dira atas mati. Mangke wilujeng bapa ya pangujimu ora sami kala. Ngatuhi wilujeng penemban. Wilujeng penemban. Ya kujamban pangujimu slamet ora sami kala. Lajeng sampun wonten pundi piyantunipun kula saged kanggoyong Rama mboten Rama. Wah. Sareng saking usuk bojo karepe dhewe. Boro-boro wong tuwa teka kuwi kaya di gawe wiwit panas kok piye kok ya stanto. Sing dibujung-bujung sing dilemu karepe dhewe. Ngene dina ora tedenane aku wis bisa nemokake orang kaya as. Ya pancen kepara nyata satriya iku pancen ditut muli dening para kawan papat. Nanging cocok apa ora coba-coba iki tumuli waspada. Kula nuwun pengen, kula nuwun. Bang. Aduh, mare-mare kaya ngono ae.
panuran kumyah kemenang ayo wah ayo nyono ngira pertapan kaya ini apike coba kok melihat pemerintah kok kondang layu Petro wonten dawuh deh tontono percaya yo ora nggih pun penganggep ayu-ayu boten niku monggo kula aturi mespadhaken nggih apa kowe ngaran Aswati kula nggih Raden mbah wonten dangu cocok kalian pasukan ini mus gak lakoni jebul satu itu bagus kan kok cap-cap wah ayo sapa wong iki ketimbang kaya ngono mesti seneng pun kula suwakaken dhateng mriko kowe tak tampa dadi dadi pramanku atas wati yen pancen dasare kowe tresno aku ya terus kula pasrah jiwaraga kang panjenengan nanging semua aku sing kewajiban bakal ngawal Sudarmono Praja Ngamarta paman bekal gawe Anggosina. Lha yen ngaten iki tak nyuwun-nyuwun Petro pun dawuh mbok menawa repoti anakku mengku priyaga Ngamarta salah siji supaya maket dayane pamlik isine aku supaya bisa bantu mbok menawa anakku mantu nomor ribet nggih perbalik kula kantun nderek diajeng ayo ati toto-toto manjing orang sukti urut-urut ini ayo bareng-bareng suatu negara Ngamarta sami kula dherekaken Kang Mas Bapak kula nuwun pamit yo sing ati-ati mbak usah padha dilatih Bapak kebungan ora kuciwan menggali aku tak nderekake Kang Mas Prabu Kusuma ngantos-atos nggih Den Ayu atos-atos Den Ayu ayo Petro budal nggih monggo dilaken nyuwun pamit Mbak hati-hati Petro
Musmera Musmukai Iwan Haruno Kacitraan Aku rakusakaning kukilo Ngani kono Pokok Prabu dereng kangge panduka rawuh wonten Praja Indrasna. Repan juga kula ngaturaken sungguhing padheti kunjuk sandhapun Joko Prabu lan ugi mangke karajan praktek Praja Indrasna. Iwang Sukarayu Yai. Kula tampi kanthi tangan kalih penggen Yai menika menika kondolati. Keparing Yai Mondo Preso akan prantanipun ing neraka. Nanti pamujinipun Yai kados boten langsung gak napa. Lan ngaturaken panuwun Yai sungkem para sanggone ing neraka. Pratenane Yai saged nyuwuraken dhateng asmanipun yang sekolah saged dindu-dindu dan Joko Prabu neraka Durawanti Yai nun kaluhuran Prabu. Koso-kosolipun astutipun neraka mugi sadya kunjuk utawi katon sang Yai. Kula tampi katelaken wonten jujur kendra sami-sami Joko Prabu. Kasugetan oleh iki kados sampun boten kirang-kirang Yai. Kadanipun Kakang Yai Sena lan Arjuna kadhe kula kadang enggal padha katurana panggabya marang Kadang Sawerda. Jinten Kakang Prabu sedaya putra Konsno Kakangku. Yo, Yai Sena tak tahu kadang. Astutine pengakan tanpa lomba atompo talur. Muga-muga dadi jesimat jaikan Kakangku. Sena yo. Kula ngaturaken pabekti Joko Prabu. Kae Arjuna tak topo Yai. Kula ngaturaken pabekti Joko Prabu sumur kunjuk Joko Prabu yo Dimas Kembar. Wis tak topo kepimangan Kakang. Astutine Kakang Prabu Manasindra. Kula pun juga sapa dados jimat iki kula pati kok jimat Joko Prabu. Setiap di wonten dawuh Joko Prabu padha kanthi arjo. Bermula cepetan orang kami sedati palsu dan Joko Prabu boten sudah nopo. Kula ngatakan sedapat Joko Prabu iya hanya paring Kakang Yai. Joko Prabu sanadyan kula ngandhang Joko Prabu pindho kentos sisih kelawan Tengku Mambani Palogadus menapa menjalani rangka Joko Prabu kali saben-saben kondangan bagi jenengan raton apasipun kedah ngempalan Sukorejo. Amin yang kota-kota lingkungan kota dengan Sukorejo pindah kelopatan. Lan kalau aku Praja Indrasna mereka sekretaris utusan saking tanah Sabrang sedya boyo ingkang raka. Namun rikala pun Kakang sedya Jengkar Praja utusan saking Gandaran untuk sampun pasraken Kang Laistiaki lan Kang Putra Gatotkaca Surambah Kadang Sentana. Mbok bilih swasana lampun terus katitik Dimas Tiyaki lan kurang luwih pribadi sampeyan ing pasokan. Inggih Joko Prabu. Lalu kowe gatos napa Yai? Wis dipun kantong Joko Prabu. Nek hari ngamarta nampi sikuning Jawata. Ingkang mongko saya boten saya mendhong saya wedha. Lajeng prayitipun kados pundi Joko Prabu. Dinten menika boten lokal. Amargi pateni kang punggung Betari Sri
Dewaning Rejeki mriku maca saking bayan lan ugi pukulun Sri Sedaya Swanugi saged swasana yen to kekalih kalihipun sagedipun budidaya kondhol wonten Ngamarta. Ketenteran wau boten lumaken ing negari ing Ngamarta saged lumambat wonten Raja Durati mligi bumi Nusantara lan Iyung. Yen mangkaten prayogipun ora terus pundi sami sareng kecet kok kanthi ayu monggo Prabu sirna kabeh kadang ayu padha bebarengan ndereke kok Prabu nyuwun keparing jawata muga-muga ingkang tumulya tuwadan negara Ngamarta sendika kok Prabu kula diraken ayo marang siwaku. Senayang mangilo kanggo mining cakra Baskara pemikiran ing asta ane ngasto Trikramane ing kastiler sagulung pitung gulung yen katon nyreksa mangsa bumi nyreksa kang mangsa bumi Dari ngantos matamu dalu anggene ing keceko nata Durang Prabu Kresna balasan Prabu Kumaglas Lumuragan ingkang mus kabiyantu dening para sesepuh sing kanthi carita bilis kamunggel kami kota Sekro Kasaru pisanipun Bambang Prabusumo ingkang den kanthi niki Swargadranaya sinawang saking palagananku grojok tanpa larapan Biswara Sang Abagus Bambang Prabu Cobi melalui kamu orang kotor jusik tuban bocah bandang seliramu iku bocah sombong dengan sopokan hadiranmu mungas tindakan kotin mimbaran Yoston perwale-wale menopo sinuun pulau mereka lari sangin kayangan benyur Tuhan Madyanipun Roma Juno patur kali Bakari Suara Suprobo Pulau Bambang Prabu Kusumo dados kula saha Ngamarta ingkang niatipun badhe ngawang Sudarma tiyang sepuh inggih Jiwaraga Pulau Roma Juno Nabro Pulau Mas kowe golek anakmu wong sok senengane bojone crecet kali-kali yo tanah pulang Mas terus ampun-ampun aku dipun tokor piye kan jalan swasana Kawatan Ngamarta sudah ketemu terus kudu sini lah kalau itu saya paket ini yang akan semua wase tak tompo yang pancen ngomong aku sejarah Prabu Kusuma bisa gawe padang ke anak Ngamarta anak Ngamarta itu tinggal muncul ikan kumpul bertaris kumarang rezeki langsung sedolan buku yang pancen bisa ngatur kudu loro enggak bisa nang suasana Ngamarta tak tompo kersa kanggo jalan tapi siwa semangat mula dewa kamanungsan Dewi koti lamang karono
Yang ngaku monggo sesarengan sami ing cipta. Jinan karo semua di Semar Badraya ingkang cipta. Sesarengan para Pandhawa ingkang genayomi dinata Ratu Prabu Kresna. Alasan Prabu Tuntadewa. Iwang Kungul Betari Sri ketanduk Sumet dinira Ki Semar Badraya eling marang kewajibane tanggal sasita. Sing wong kang munggal kawi nalika semana oncak Bambang Prabu saking palenggan wis minggah ing Gunung Kawasamba saknalika Sidra Boyong yang Kungul Betari Sri ing Kurewang Kungul Betari Sri Boyong madal dirgantara nitih kelanganira ing aran naga Sangkala menap ing Dumantara dene sak bongkoting wetan. Eling-eling topi Wang Kungul Betari Sri Boyong swasana ngamarta Drawati Pancala Mandura mligine bumi Nusantara apa dene lalatan Kalisaka krebet lan sakiwatene wis manggih ayo tata tentrem maripah loh sinawe senek-senan jagat saisine. Suasana sampun wangsul kados dene kota sapa lho sembuh. Kula dherek binas nuwun. Sameika suasana tata tentrem kantor layani manggil sing suka yayi sing yen. Kok kapore Kusmana. Ingin kepelajar tigas tinggal dina rata. Kira kantong bolong alok yen kok jawene langkah Baluti ngamarta ora nalika kang ngamuk punggung daluk dalam kanca piyak sinuwun musuhan. Ini soal Inggris nuwun. Bertanggung terus kacang kanggo ditinggal. Wonten pagelaran Jawi wonten alih burung kanggo punggung. Meresak lowongan damel korban para kanggo. Mongko iki dipun ancam boten wonten malih kejawi namung Ndara Pratakusuma. Terus pundi Bapak Prabu seketolan gayai sedaya pangadahi nuwun pamit badhe mapakaken pengawetipun Malindra ingkang murang tata ngantos sampun Bapak Prabu seno kabeh pekedhan metu napa ayo Pak derek jenengan akanku
sang Senopati Orang satria bagus jenengmu sapa? Aku Prabu Kusuma kuwi sapa Prabu Antaswara. Batare Sri tak jaluk. Tak golongke watone iso ngalahake Prabu Kusuma. Nantang perkara. Loro kok sing kok jaluk bareng mati kan mati. Antaswara kamu punggung badhe ayo kang kulun Bathari Sri selakane karo badhe lah banjur mau ngendikane Begawan Gembong Tanpa Sira piye Petruk menang wonten bonipun pados paduka maket pamring oh iya terus sira yang ngomong pilih sang Cokro Baskara Putrane ngasto arep ngasto Matak aji pameling rasa bolang itu sampai kami kok tak kancul berbuat Watara Begawan Gembong Tanpa Sira mulai kakek kang sami tumingal Begawan Gembong Tanpa Sira anak kulane kamu punggung yen ora bisa mbok peper nganti kedlarung-larung gawe rusak gawe korban kamu aku ora bisa sapa-sapa tak tepuk wis kamu yen aku rasa ngajar anak kulane aja takon dosa aku ora trimo wae nyuwun pamit mangke kok garake anak kula Antaswara Antaswara iki opo? Aku njaluk tanggung jawabmu kuwi mongko ora tanggung jawab. Nek ditutuk rabeke aku ora. Yen ngono kuwi mongko banci di bab silatan. Nek ditutuk bagi aku tok bab silatan aku ora kok Bathari Sri tak jaluk. Ora kena bilang iki ora lak perintahke. Kuwi aja tutup perintahmu wis ora peduli. Kowe sing dadi pepangane opo besok kelakon tak kunjung tahan bilai kunjung ayo ya
jaluk males Prabataswara terus kang titiwanci eno kang kayenane lho ketaman kuman dene sak ngersi gemung tanpa sirah busana serna marglayu lan sipate nale drojek sadane dadi walang sangit Tegal karo aku apa? Aku njaluk luwat apa? Wis kok karepake wong tuane wong menung. Wis wong wae apa jaluk aku. Nampa walake iki. Ayo, yen ora tulasi kene-kene pati mripat. Kagepak dening gembung tanpa sirah Prabataswara kamus saged dadi walang sakit. Nadan pambukane mung sak juga wis ngono. Ketaman kuandhen saembong tetap lah rata dadi sak jagat rat ngangkut laku ning angin. Loro anak lanang dalam sawit rusak tekan dari para kadang tani. Yen dari kadang tani padha nandur rusak walang itu balono nganggo walang apa lan aja kendhat ing pandonga marang Gusti kang lakane jagat. Murid dikaleske ing apa padha nandur metu hasil sing nyenengke para kawula tani kabeh semar. Tumbalono nganggo walang apa? Jolan sepatus pundi baju solang aku sing dadi dalam sipate mung tanpa sirah jelek jelek dadi walang apa kalau semono wis dadi walang apa bakalan mung tanpa sirah ing riku asalungka Prabataswara putra ingkang gadhen tresnani panjenipun nanging rak ubran tiyang sepuh sampun ukur ngantos bedung ing riku sacampurane mung sak jaga katempuh barat ya kasih dipara pecah belah rata dadi sak jagat rat imbang okae karo walang sangit ngebai jagat raya supaya mangke bisa kinarya sarana berat walang sangit kang rak tanduran parit tandurane para kadang tani sandang tarikat berdebok simbar jojo simbar jojo bocah berjulit ngomong-ngomong radio Gusti Pati siap kakek kawan peranti perangkat Tuhan Mujiwani ketok dalam Pandawa gandeng silai
aku berkotak milik panek kumlepeng terto sumondol bantes Waktu sang loko yang sangurno Tangan kuambang telangeng terto Satra kakak sopo Budoro sopo Rambut kurang orang yang timbul mangga Sopo kakak suara kanan patri bela roseno Kurang telingan usaha sampak nilai Kuangking kosek korok, hati kaya, hati berganggang. Iki wis bisa paripurna ayo-ayo tata tentrem. Muga-muga lakon kakala dibuat sing adoh sing becik diupaya kanggo samu urip marang bebrayan aku ya. Kanjeng wis purna. Katining tari-tari kelenggan iki sedaya bisa mahalani ayo-ayo tata tentrem. Tumraping desa Kansaka Kreten lan sak kiwa temene mligine bumi Swandara. Ayo Yayi. Saka persane Yayi sampeyan sakadan di keparangake siadi munggas tinggil ayo bebarengan padha asesante jaya widayake mugi merga sak laminnya sak niki bumi Nusantara badheake jenengaken Yayi Sena iya paripuraning carita Sribaya muga dados sarana tentrem jagat raya jaya Wijayati mugi marga sak laminnya sak ireng bumi Nusantara sekasuwanten atur pagelaran wayang kulit sedina mumput kanthi menelampah Sribaya kabayan ditinggalan Ki Hadi Supaya niki saking Tuksara 10 wulan praga sugeng sonten sugeng kepisan mugi pinanggih malih pun wedal candangipun saking kula rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.